Dene duwe hak lan kewajiban sing padha. Tapi nggih enten unen-unen. Gusti Allah ora bakal ngerubah nasibe manungsa. Nek manungsane dhewe ora budidaya ngerubah nasibe dhewe. Bener niku. Bener. Lah nek ngono Allah ku apa? Ayo, Allah ku apa? Sapa? Piye? Nang endi? Wae sapa? Monggo dipadosi kiambak-kiambak. Niki mboten kula jawab teng lab niku. Penaan ngundakan nek kula jawab. Lak mboten sinau mungkin. Gusti Allah ora arep ngrubah nasibe manusa nek gak manusane budidaya ngrubah nasibe dhewe. Aja kok dadi wong melarat iku takdir. Gusti Allah kok nakdirno wong melarat. Nek ngono lak sing salah Gusti Allah nek wong melarat. Boten. Mulane sinau ben ngerti. Nek wis ngerti belajar ben iso. Nek wis iso nang penghayatan secara resmi. Wong urip iku lho sing digoleki apa? Sing dibutuhne apa? Nggih.